papan panggurane wonten ngrasaken lampaira mangun yongso dawah wonten pinggiring tebing wiring pedukan klambi kaca iku ingkang wonten pedukan klambi sireng ya karang kadempel ya karang tumaritis ya karang kletak kilur sumar bujo hati Janggan asmara sangka diujah kunto masangka arane bagong lawan besut dasar semar tetembangan dhewean la iki saru jago ayo kakumpulan karo tetembangan dari kece wong tresno tan bisa lali wite klopo
Putuku beses sing bagus dhewe Bagong anak mantuku sing ganteng dhewe Yomo katur bektiku marang Mandila Rama nggih makke katur bektiku marang Makde Semar ya nak pangestune wong tuwa tampan ana nggih makke kula tami dadosaken jimat paripe Yomo tak tampa tak pundi anggone Mandila Rama dadi jimat Slawasing urip ya le Yomo sut nggih makde awake dhewe ing wanci dina iki dirawuhake ana desa penambangan Krajan Le ana daleme Bapak Suharyanto nglawan Ibu Rina Puji Widyastuti anggone duweni kajat mantule rombongane awake dhewe ya nak rombongan putra Kidul Laras ngaturno panuwun marang Bapak Suharyanto lan Ibu Rina Puji Widyastuti kaya mau kajate mantu mo iya nak anane duweni kajat mantu putrane Bapak Suharyanto kelawan Ibu Rina Puji Widyastuti Kang Masmu Okta Ajan Haryanto kantuk Bella Agnestia Yon Widar Poyomo Isoko anggone Palakrama ya le rabi sepisan kanggo Slawase kaya ya Rama aja nganti nganakno sing ora ngopo ngono kaya ngono lho ayo nak jamane saiki kudu sing ati-ati isoko anggone Palakrama Kang Masmu Okta kadhap Mbakamu Bella Agnestia Yon Widar isoko nganti kaki-kaki lan ngini-ngini nganti amin tuna amin mo ya nak ayo paring panglepur ana daleme Bapak Suharyanto kelawan Ibu Rina Puji Widyastuti kaya mo ayo ngremek-ngremekno ing wanci dina iki mumpung anggone ketentingan klepur para warga mo kono nyuwono kepentingan iki ana pamundutan saka-saka le saka Bapak Suharyanto nyuwun klambi lurik mandhapipun arengu nah monggo menika klambi lurik mudhunipun arengu monggo
pamundhutane Bapak Suharyanto iya mo lambe lore mundhene Rangumo. Oh ya nak iki ana pamundhutan saka sapa mo? Ah iki ana pamundhutan saka Bangsal Bapak Yudi nyuwun gending podang kuning mandhapipun ali-ali Mas Kuning. Monggo menika pamundhutipun Bapak Yudi saking Bangsal podang kuning.
pamundhutane Bapak Yudi saka Bangsale Ayama. Iki ana pamundhutanmu saka sapa le? Saka ibu-ibu juru masak. Nyuwun lelakon Gerajakan Banyuwangi. Ingkang nyuwanten Mbak Rina, Mbak Ika ingkang jumeneng monggo. Gerajakan Banyuwangi monggo. Pamundhutane ibu juru masake Ayama. Iki sik ana pamundhutan maneh mong saka sapa le? Saka Mas Yogi. Nyuwun Taman Juruk. Kamangka iki ana uga pamundhutan saka Mas Gatot.
Jaluk apa nih Mas Darto? Mas Darto saka Traseng nyuwun lelagon tembang Trisno. Moga menika pamundhutipun Mas Yogi nyuwun Taman Juruk kalian pamundhutipun Mas Darto Traseng tembang Trisno monggo.
pamundutan manemu. Oh, sapa-sapa iki ora pamundutanmu saka Bapak Sukisno nyuwun lewung. Oh. Lan uga ana pamundutan saka Ibu Tatik nyuwun prawulayar. Monggo. Lewung kalih prawulayar. Monggo.
isih ana anak. Isih ana mo iki sing terakhir mo. Oh, yo nak sapa-sapa iki? Iki saka Mas Hartomo nyuwun Nyidam Sari. Uga ana Mas Praga nyuwun pepiling monggo. Mriku ingkang nyekar Ibu kula nomor kalih monggo Nyidam Sari.
Ae. Wah, Apa ana? tibake kepil didangdungno kendangan lawas iku ya enak. Oh, iya le. Wis dipinangkani le. Lho, awake dhewe nutupno lakone. Oh iya le. Ngaturno panuwun. Awake dhewe wis dirawuhno ana daleme Bapak Suharyanto kelawan Ibu Rina Puji Widyastuti. Ya mong uga Kang Polokrama, Kang Mas Okta Azan Haryanto, Kang Polokrama kantuk Mbak Dela Agnestia Yun Widar. Ya le muga Kang antuka momongan le. Oh iya lho mong. Anane iku ya sing dienteni mong. Oh iya nak. Sing dienteni Bapak Suharyanto kelawan Ibu Rina Puji Widyastuti le. Oh iya. Muga anggone iya nak. Iso slameta sing nanggap, slameta sing nontok le, slameta sak rombongan kabeh le. Ya mo amin lan uga lancar rezekine mo. Oh iya nak lancar rezekine Bapak Suharyanto kelawan Ibu Rina Puji Widyastuti le. Oh iya mo lan uga para pandhemet wayang mo. Ayo nak kadungakno rezekine lancar le. Amin amin ya rabbal alamin. Sing penting iku seger waras panjang umurmu. Amin ya le bener. Apa sing mbok aturno le ya lumu adikae. Awake dhewe ya kudu ngono. Oh iya nak. Ayo. Nutupno lalakone awake dhewe le ya mo. Awakmu iki mang teko ndi? Geyang-geyang ana jabane pedukuhan klambi hiring. Ngene wong. Aku mangi kumo. Sapa? Ana jabane teping wiring pedukuhan klambi hiring saka negara Ndarawati mo. Oh, awakmu pirang-pirang dina iki gak pamit. Kok moro-moro menyang negara Ndarawati lho kok. Ya mo. Nah awakmu jarene jangan duwe gawe nyunatno anakmu besok jare njaluk polo-polo pisan kok. Iya gak bakal ngono. Monggo ngono kira-kira kena digawe ya. Oh ya ampun nak takono anakmu dhewe. Set. Apa Pak? Awakmu ini njaluk sunat bareng ngono rabi. Iya Pak. Wah iya ayo. Kadang mosok yo ninggal lancaran. Oh iya. Katur marang bapak. Yo yo lomo. Yo katur karo aku. Oh iya. Lah, ya apa sih to? Yo sing to mau tidak sito kuwi opo sing dicepakno gorambe tak kok sito. Sik aku takon. Yo ora apa-apa. Awakmu iku malu teko Ndarawati ku ana parigawe apa kok? Ngene wong. Aku iki lak wis suwe gak sowan ana Ndarakrishna. Iya. Lah terus. Lah anane aku iki wis suwe gak sowan ana Ndarakrishna. Mumpung aku mampir ana negara Ndarawati mo. Lah terus gawemu sing kaping pindho. Gaweku iki yo atur-atur ulem. Atur-atur ulem kok. Iya lho mau jangan digawe atur-atur ulem ya kan. Kayak ujangan le bae enak nang Ndarakrishna. Oh iya nak bener. Lah terus darahmu Krishna. Yo takonmu. Takon kono opo? Yo takon iku karepe iku sing digawe gawe apa? Lah aturmu yo tak sebutno mo digawe nyunat yo mantu. Gak kaget darahmu yo kagetmu mosok iso. Sunat marang ngono meneh niku rabi. Oh, kakek model. Yo kakek model mung iku karepane putumu betul ya. Iya. Lah terus karepmu ana gawe apa maneh kok? Ngene mo. Wong duwe gawe ku yo butuh duwe akeh. Oh. Butuh duwe akeh kok. Iya Romo. Nyepakno gorambene kanggo digawe
Kanggone nyepakno konsumsine, nyewa terapi. Lah ngarep nanggap lu. Ah. Mareng ngono awakmu menyang negara Ndarawati sowan ana ndaramu Kresna. Ya karepku peke dibantu mo. Wis enten saksen pek dikei Ndara Kresna. Iku berarti lak yo njaluk sumbangan. Ya karepku iku yo ngono. Mbok menawa dikei sumbangan Ndara Kresna. Lah yo Lotong iso ngentengno awake dhewe jange digawemu. Kok cek goblok ngono kok. Lho, kok iki goblok iki opo iki? Aku iki yo ngentengno anggonku jange digawemu, yo ngentengno manti loromu. Kok niku padha mek isi-isine aku kok. Lho kok ngisi-isini yo opo iki? Aku gak ngisi-isini awakmu. Ngene lho ceritane ku aku iki jenenge to sumbangan. Dibantu Ndara Kresna anggone kanggo uga rapi sunate besut ya rapine besut mo. Ngerteni kok? Apa? Perasaanmu aku iki gak iso. Nyukupi awakmu kanggo nyunakno besut ngerapeno besut. Derajatku lurah perasaan gak duwe. Yo kamu ngomong. Sik kamu. Ojo sumur-mur kamu. Lho aku gak murmur. Tapi awakmu iki sini-sini aku. Anane iki sini-sini aku. Lang bendaramu iku yo pamomongku. Sini. Momong daramu kecilik nganti gedene. Nganti awakmu njaluk sumbangan marang daramu Kresna. Wah, mati orang sih ngerti ya. Aku gini, ngentengno mati Rama. Yo ngentengno awakku. Jangan digawe. Lah nek disumbang Ndara Kresna enak lho. Kurang-kurang iso didolekno mo utawa tambahi awake dhewe mo. Wis seru kok, tapi ojo ngono carane kok. Lah nek awakmu njaluk sumbangan dikira iki aku iki. Bapakmu gak iso nyunatno putune, ngrabeno putune. Iso kok. Oh, wek mati Rama iki. Lah terus karepe mati Rama, aku iki gak setuju nek awakmu njaluk sumbangan Ndara Kresna. Aku malah izin kok. Oh, izin ae main. Izin yo izinmu. Tapi aku iki demi kebaikanmu. Demi kebaikan yo delok-delok kok. Ojo anggar karepmu dhewe, gawe aturan dhewe. Lho. Sawangan marang kowe iki ya ora kontrol ya sae. Apa kok? Aku iki njaluk sumbangan. Cek iso aku duwe gawe sak temen ning ngono. Wis ora. Aku gak trimo kok. Awakmu sini-sini karo aku kok. Lho nek gak ngono nek gak trimo gak apa-apa mo. Aku yo gak trimo usulane Mantur Rama. Masuk gak setuju. Aku sih tetep njaluk sumbangan nang Ndara Kresna. Nek awakmu mbok terus njaluk sumbangan Ndara Kresna. Gak ngenekno besut, nyunakno besut, ngerabeno besut. Gak bakalan duwe gawe awakmu kok lho, nyuwun tetep aku ditahu. Wong tuwa. Gak ngerteni. Pak
awake dhewe jange digawe demen rek ati rek kok kudane mung jange digawe ku macem-macem lho rek oh bidek aja rek Awas mau kecepret. kok gak yo wah pak itu batu tekan dhuwur-dhuwur oh nyale wong mulang tuwa kadang ewangi-ewangi cek ngentengno kok kasih terimano ae untung ae gak bacok rek ojo ini rek pemudane ku jange digawe ku gede rek sing sabar ta rek ora dimur-mur cepet tuwek lho rek kurang ajar omongan gak ngenak rati rek wis demen rek ojo nesu rek tambah koyo ngene pemudane aku tambah takon lho iya rek opo awakmu nganti kaya ngono osir mati lara ngono pedhuwan kelapis ireng rek iki rek awake dhewe iki jane digawe wapak iku kebantu wis budal gak kondo teko moro-moro blono ayo iya ta rek iya aku ngomong itu perkara negara mati lah terus awakmu ono karep omah negara mati yo karo kowe iki ndak sumbangan kok menawa dibantu Ndara Kresna ayo lho dengar iya tapi ojo sini mati lara mo sini yo apa sih ya dikira iku mati lara mo gak iso nyunatno anakmu rek gak iso ngrapekno anakmu aku manggil ku yo pikir-pikir ku yo nek nang mati lara kok setuju dilalah yo temenan lah yo nang ini kure penggodane wong jange gawe iku kadang-kadang yo saka awake dhewe nek gak ngono yo saka marang tuwane iya gila pak gila pak saya taruh bagaimana aku mah syukuranmu nek ngono golek ana mati loromo nek gak ana mati loromo gak duwe gawe gak patek aku rek le yo aja ngono rek yo pak ati gak foto lek ya gak gelem nyuwun gak ro mati aku pak ya apa ngene iki tadi gawe ini wis rek telek ana jeneng Jut apa pak aku mangrokok kula antek apa terus pak tuwono nang kono tuwono ndi pak ana kriyan kono rokok apa pak tuwono rokok Supiyah utawa rokok Humar rokok humor kok ana ae sih pak ya nek ngono ya rokok Supiyah ngono ojo ana pak nek jamane kae iki ya golekno ngono juga pokoke nemokno sing cocok ngono lho Jut duwe iki lho pak wah duwe wis nipis duwe copot ya endi pak tuku endi pak budalo menyang kriyan ana pasar kono lho yang meneh ngono wis akeh sing buka ngojo pak iya oleh rokok Umar utawa rokok Supiyah bapak iku aneh iki duwe pak lho budal bapak iki rek wong arek jane surat kok rapi kok bisa nang kriyan pokoknya kaya pekal ta ngerti yo titik po ngerti apa rek anane awake dhewe jange lunga golek iman Rama aku jaluk aku rek duwe yo gak digawe poya-poya wong awake dhewe jange digawe
Cek gak ngerti ya. Ini apa kaya wong iki. Jaluk sangu piro ya? Aku iki njaluk sangu sun. Apa rek sun iku? Bubur sun ngono ta rek? Oh. Bubur sun. Awakmu mangke pedak ngono. Iki koyo menor-menor mbok koyo ngono. Ayo nek bojomu. Ah, Rai. Aku mangke pedak pangku. wah, yo nemen ya. Bola nang boleh wedi wangi nih. Loh, kowe iki mangan opo ning kowe? Endi sih rek? Kurang ajar alasane jare iki opo ning Kok isin tebel. Manggawe pedak pandu ae. iya rek. Nomor 5 bisa. Anyar rek. Wangi ini rek. Ampune pedak pandu iki tibane enak. Mosok rek. Lho gak iya ah. Sing diterusnya nyosor rek. Gak isin rek. Iki lho pemik bojone. Wis rek. Budaro golek no mati rono. Aku gak gelem digawe nek gak mati rono ngono. Yo aja kuwatir tak dolekane mati loro. Wis budaro rek. Yo nek ngono aku dunakno ijo nembokno manti loro mok. Ya rek sing ati-ati iki pomote praetno ya rek. Iya. Ojo ngae dhewe.